Ingkang kula hormati Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri Selikur Surabaya, ingkang kula hormati Bapak lan Ibu Guru SMA Negeri Selikur Surabaya, lan kula tresnani sedaya kanca-kanca seperjuangan. Monggo kula lan panjenengan sedaya sesarengan ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun amaringi kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya pramila saged makempal wonten ing papan menika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggalipun. Mugi-mugi kula lan panjenengan diparingi sehat jasmani lan rohani, saged nglampahi sedaya perintah Gusti Allah lan saged ngedohi sedaya laranganipun Gusti Allah. Hadirin ingkang kawula hormati, keparingan kawula Anissa Kusuma Ramawati saka kelas 11 miyakalih matur ing mriki badhe nyampaiaken sesorah tentang Hari Pahlawan utawi peringatan Dinten Pahlawan ingkang kita peringati ing tiap tanggal 10 November. Napa pernah kita mbayangake bilih kita saged nikmati urip kang bebas menika ugi berkat perjuangan para pahlawan kemerdekaan. Para pahlawan menika sampun memperjuangaken kemerdekaan, ngusir penjajah saking bumi pertiwi menika kelawan perawat ingkang kathah saged ngrugiaken bangsa Indonesia. Kathah tiyang padha gugur demi kemerdekaan Indonesia. Kita kedah syukur marang Gusti Allah lan kita matur nuwun dumateng para pahlawan ingkang sampun gugur nderek perang nglawan penjajah. Sebab menawi rakyat Indonesia menika kalah perang kali penjajah, lajeng pripun nasib kita? Hadirin ingkang kawula tresnani, kangge rencang-rencang belajar kita sing dadi generasi penerus kedah saged metik hikmah saking peristiwa kemerdekaan. Contonipun, kita dadi generasi pelajar kedah semangat anggene belajar, anggene mencari ilmu supados panjenengan saged dados tiyang ingkang manfaat dumateng bangsa lan negara. Kita kedah saling rukun, bersatu kangge kemajuan bangsa Indonesia. Bilih ancaman negara Indonesia sakmenika mboten malih perang kali penjajah, nanging perang ilmu pengetahuan. Sehingga generasi muda Indonesia kedah saged bersaing kali bangsa-bangsa lintunipun. Para rawuh ingkang kawula hormati, cekap semanten atur kula bilih wonten kiraning atur saha-salah bahwa ingkang kirang merani pangalih panjenengan. Wantu-wantu kula nyuwun agenging samudra pangangsami. Mugi-mugi bangsa kita tansah pikantuk rahmat duwih hidayah saking Gusti Allah ingkang Maha Kuasa. Amin ya rabbal alamin. Menawi anggen kula matur wonten kelepatan saha-saha bawa ingkang kirang merani penggalih panjenengan sedaya, kathah atur saha kirang kapsinanipun kula nyuwun pangapunten. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.